Wis saguh apa ora saguh? Lajeng kula kedah kados pundi? Den ana ning alun-alun negara Ngamarta. Bubar pasepan kowe ketemu karo aku. Nggih. Nggih. Lak ngaten, sinun. Menika sampun cetha. Dinten menika kalilan kula nyuwun pamit medal pasilan sinun. Werkudara. Kowe eling apa ora? Lah ya iki sambung rapete ning ngarep mau. Apa sing kudu dipateni kuwi Hamsa? Dudu Yai. Dudu Hamsa nanging ratu sing disebut-sebut karo Hamsa iki mau. Ratu saka negara Magoda iki mau jejuluk Prabu Jarasandha. Sababe apa? Kresna kakangku. Jarasandha kuwi ratu sing ora percaya marang Gusti kang ngakarya jagat. Percaya karo Sang Hyang Bathara Kala, mula dina iki Jarasandha bakal ngenekake sesaji lodra. Bekakak ratu 100 negara. Kosik. Jaman saiki bekakak ki wong cilik-cilik genah ra reti. Cah cilik-cilik genah ra reti bekakak ki apa? Bekakak menika mengkuliti atau membunuh ratu 100 negara. Mongko Prabu Jarasandha kuwi wis antuk ratu 97 negara karepe. Jarasandha ki mau kongkonan Hamsa golek genepe. Sing dikarepke kuwi siji negara Ngamarta, loro Ndwarawati, telu negara Mandura. Mula Werkudara salah sawijining dalan siadi hanetepi dharma sambung rapete Ratu Agung mau. Tulung ana ratu 97 negara sing wis dikunjara dening Jarasandha. Nyiras pantes sira kuwi mau utusaning adil, utusaning bebener. Kowe mateni wong siji ora dosa ning nguripi wong 97 kowe luwih bener gage tindakne Werkudara. Yayi sami aji. Menika sampun wonten ingkang ngayati Dharma Ripaduka ing Unggul Pawenang Yayi Werkudara. Inggih. Kanjeng Koko Prabu. Namung karaharjanipun kula sumanggaken Kanjeng